Salat iku kuncine suaraku. Mulo ojo nganti dilalekno. Sebab iku perintah sing kuwasa. Ayo dilakoni kanthi sampurna. Isak subuh, duhur, asar lan maghrib. Pancen niku diarani salat wajib. Ayo dilakoni kanthi sing tertib. Selamat ono bis alamin. La ilaha illallah Muhammad yang gelem salat jamaah. Ganjarane besok mesti turaturan. Kula wong urip ayo padha istiqomah. Insya Allah matine Sokora.